apresiasi sangat acara menika. Menika nun sewu baru pertama menapa sampun kedua, ketiga, kesekian. Ini Renaissance. Oh, luar biasa. Kok saya baru mendengarnya. Nggih. Berarti ini saya tuwek sendiri wonten mriki nggih. Menika kanca-kanca kok muda-muda semuanya. Saya matur nuwun sangat karena sudah mau lenggah di sini sinau bareng ngangsu kawruh semuanya dan monggo Bapak Suyarno. Nanti mau Pak Kulo ngagem kaos Kulo kanan. Jadi minggu-minggu. Ini pikiran saya saja. Terus yang saya punya pendapat bahwa zaman edan itu berlaku selamanya. Tidak akan menunjukkan tafsir saya. Tidak kamu tahu seperti ini dan enggak. Pokoknya kalau ada ciri-ciri itu tidak. Kalau ada ciri-ciri ini masalah pendidikan dan tidak. Jadi mohon nanti saya cerah. Terus setelah saya cerah, saya mau balik. Terima kasih. Menurut Pak Yan, kok kesesol lagi? Ada lagi? Kata mahasiswa. saya mengapresiasi sangat acara menika. Menika nun sewu baru pertama menapa sampun kedua, ketiga, kesekian. Ini Renaissance. Oh, luar biasa. Kok saya baru mendengarnya. Nggih. Berarti ini saya tuwek sendiri wonten mriki nggih. Menika
menika konco-konco kok muda-muda semuanya. Saya matur sangat karena sudah mau lenggah di sini sinau bareng ngangsu kawruh semuanya dan mohon tetap semangat nggih untuk meneruskan tradisi adat Jawa karena semacam ini mocopat itu sudah mulai ditinggalkan. Jadi anak muda sudah mulai lupa dengan jati dirinya. Jadi tidak tahu ternyata ada mocopat, ternyata ada pembelajaran yang linuweh daripada adat bangsa yang lainnya. Kalau orang-orang muda sekarang kan mesti ngeliat TikTok itu yang viral, yang FYP itu kan lagu-lagu boten jelas nggih, koplo-koploan yang tidak ada artinya. Nah, menika kan sudah jelas dari leluhur kita mengajari semuanya secara komplit berikut makna filosofi yang terkandung di setiap bait dan liriknya. Mugi-mugi nanti kelampahan kanthi sae saged sanes wekdal sowan wonten Kedaton mangke sinau wonten sasana pustaka dados bisa mengetahui langsung serat centini dan lain sebagainya karena saya juga masih belajar. Saya ngangsu kawruh juga kalian Pak Parjo menika setiap Senin sampai Kamis saya ganggu beliaunya ini. Matur nuwun sangat, sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa? Kalau boleh? Mobil? Ini Mas Toreng. Mas Toreng. Pak Parjo, Bupeng Pak Parjo dan ini. Jelas apa sudah? Kalau kuliah wonten sarjana niku sampun badhe salah tahun ning kadose Kapang Rinoso nembe wonten acara malih alhamdulillah. Ditanglet Pak. Anu Pak, iki mumpung iki sampun wonten intertekstualnya atau utawi aspek sanesipun ingkang nyerat bab kolonido nyuwun kawedharan kaliyan Pak Parjo pangapunten niku kalian mriki wonten derajat kalih derajat menika sami mawon menapa wonten bentenipun ing dalam tataran maknanya manten mawon matur nuwun. Nggih. Satu sesi mau cekap. Pertanyaan pertama tadi dari Pak Yarno, di mana letak di hubungan serat kolonido di bahasa terletak di tata nilai atau etika dan lain-lain. Langsung sebagai Mas Toreng di teks-teks yang lain ini ada dalam bahasa teori kita sering menyebutnya intertekstualitas. Jadi apakah Romo Warsito mengubahnya dari kakeknya karena jelas suluk tangga raras atau yang kita kenal dengan serat centini itu salah satu penulis utamanya adalah kakek dari Romo Warsito, Raden Kabeh Sudiburo kakek-kakek. Apakah itu hanya jumlah begitu saja atau ada respon dari Romo Warsito, misalkan kata derajat kemudian di dalam serat kolonido itu berganti menjadi derajat. Mengenai Pak Parjo. Iya, matur nuwun kendeng Pak Yatno kula wau menika menawi sampun pikantuk lajeng badhe mundur napa sing kula jawab nggih keri dhewe kula malah nggih bahwa saking durarumpi dulu menika Kapang Rinoso saestipun sampun sawetara taun kaliyan 18 ikutipun dipun andhikane dening Mas Srihat Koko. Srihat Koko menika tasih wayah saking Manunggalan terus menika terus semuhat semua
Hermanto menika sangetipun malih kalian nagari kalian kepresidenan menika ponakanipun Suwardi Pak Harto. Terus putranipun pernah kangmasipun Pak Harto napa di nikahipun Pak Harto. Menika titiwanipun kagem Indra. Ajen nandaran kula ngendika bilih menika perlu dipun lajengaken lan sapuntipun malah menika nyuwun keterangan mangke wonten menapa ketetepan menapa kapangkana samangke saestu kados ingkang sampun bilih sanes wekdal saged dipun laksanaken wonten Semarapata. Saged bilih ya alhamdulillah dados mangke dados catetan nggih Dinda ingkang salajengipun mapan wonten Semarapata supados nggih menapa nggih keraton ingkang ketiwanci sakmenika ya alhamdulillah ndoro menika wiwit telaten saestu menika niki wektu nembe ngopeni naskah ingkang lenggahipun kalian jamu nggih terus ingkang jilid kalih 3 menika keraton wonten ning ingkang jilid setunggal malah mboten gadah ning sakmenika sampun saking perpustakaan nasional. Nah menika mangke ingkang ditunggal kalih menika wonten 900 kawan beso kawan kerajaan ning dereng dialih aksara nggih. Ingkang sampun dipun alih aksara 950 gangsal nggih. 50 gangsal dumugi 1700 sekawan beso. Menika sampun dipun alih aksara. Satu boleh Jawa Barat campur setunggal judul kemawon menika ngantos 1700 kawan besonan kerajaan Jambi menika iki. Terus menika ning kala panggung ingkang kaping 9. Terus adik-adik menika monggo coba di antara sastra daerah baik itu MKIP, Univet, napa jenis sastra daerah FIB sing urung tau ning keraton coba ngajeng pun kan keraton kabeh wis nanti jujur wae sik wis tau mlebu keraton ora jujur dengan ngajeng tak kira pojokane sana pustaka ora ngerti data panjenengan itu di sana itu menunggu itu di keraton itu memang judul naskahnya tidak lebih dari 700, hanya sekitar 649 itu jumlahnya, tapi judulnya itu lebih 1470-an.